Ha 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 ha. Ya ya. Ha ha. Hei hei. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua yang hadir kami semua. Kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami suci dan mulia. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua yang hadir kami semua. Kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami suci dan mulia. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Terimalah hormat kami suci dan mulia. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Siap, gerak. Luruskan. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, rampung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Pasut muda iki kumpulan taun 2024 Masehi. 1 Desember diresmekake pasut muda jenenge. Sing tak suwun ngantos lawase aja pisan ngisenake. Pasut muda iki jenenge kudu dipertahanake. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Pasut muda iki kumpulan taun 2024 Masehi. 1 Desember diresmekake pasut muda jenenge. Sing tak suwun ngantos lawase aja pisan ngisenake. Pasut muda iki jenenge kudu dipertahanake. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung
Ayo para kanca padha golek ilmu agama sebab wektu iki jamane jaman wis tuwa lamun ora gelem ning akhirat bakal cilaka on ora gelem ning akhirat bakal disiksa. ayo si bapak kakung mbayu padha lunga ibadah supaya ilmune tambah. Ayo simba bapak kakang mbakyu wis mangsane wong loro ilmu suci pancen dawuhe Gusti. Ono bisa entek senam jadi anggota ilmu bisa nambah jalaran diundi terus. Ayo para kanca pesetemu do suka-suka sebab waktu iki pesetemu do lagi gembira. Ayo pesona muda rupane ireng najar rupa ireng pesona muda isih padha seneng. Ayo para kanca pesetemu do padha lunga ibadah supaya ilmune tambah. Ayo pesetemu do padha golek ilmu kang suci supaya nembe besok bisa oleh sangune mati. Luruskan. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Asik, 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 asik. Pribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Lurus. Aha, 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 anandura pari, nandura congke, melu transmigrasi kancane. Aha, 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 toko anggur ning Mekarsari, timbang anggur
ayo melu transmigrasi. Padi telo digawe tape pesoto muda aja ngisenke. Padi telo digawe jenang pesoto muda rajin sembahyang. Jangan tomat dicampur beton, salam hormat pada penonton. Nyangkung ember kiwa tengen, lungguh cecer nggo tombo kangen. Beras Jawa kita kan tutut, pesoto muda wis pancen patut. Angon wedhus ning kuburan, durung atus wis pupuran. Tuku kupat janure tuwa, sedaya lepat nyuwun pangapura. Luruskan. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali, aja wirawiri goleki senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton peserta muda, aja main moto mangkon tak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton peserta muda. Putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji aku di ilmune Gusti. Putra santri. Monggo para sepuh menika jaman wis tuwa, mila para sepuh angunting ilmu agama. Para sepuh pepunden kawula. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali, aja wirawiri goleki senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton peserta muda, aja main moto mangkon tak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton muda. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali, aja wirawiri goleki senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang Dengarkan saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamaku, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, Nabi Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan tenang membaca kalimah. Membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup sani sehartanya. Puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Sekarang satu lagi penghabisan, kemegahan bisa menjadi kesempurnaan. Sudah cukuplah agaknya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Biarlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan rukun-rukun agamaku, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara
lurus. Ayo simba simba nuli dong ibadah umure ra tambah ojo kakean pola lamun rang ibadah bakal no dipisah besok ning akhirat bakal nopo susah. Ayo kakang-kakang loli do sembayang jamane wis renggang menendak ora karuan lamun ra sembayang awakmu sengsara besok ning akhirat melaku kejebur jurang. Ayo siswa-siswa ojo ali ngodo jamane wis tuwa mongko ndak ora prayoga lamun isih ngodo awakmu sengsara besok ning akhirat laku jebul neraka. Ayo mbak yu nguli padha guyu lamun ora guyu ra ketok ayumu lamun ora guyu ra ketok untumu besok ning akhirat ora ketemu bojomu. Ayo adi-adi nguli padha ngaji lamun ora ngaji bakal diuji lamun ora ngaji bakal ngati-ati besok ning akhirat melaku kecebur geni. Semuanya siap gerak. Luruskan. Hadap kanan kiri gerak. Agama kita agama Islam afatoni rawani sekawan siji Quran loro hadis lalu esma papat hifaz. Murune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti rukun Islam kanggo selami. Agama kita agama Islam afatoni rawani sekawan siji Quran loro hadis lalu esma papat hifaz. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angganti rukun Islam kanggo selami. Agama kita agama Islam mafatoni rawani sekawan siji Quran loro hadis telu isma papat hifaz. Pramila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya budi ngudi ilmu dipun agami pangandikane tolakul ilmi. Mila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya budi ngudi ilmu dipun agami pangandikane tolakul ilmi. Yang gesang wajib melampahi dawuhe Zat kang maha suci tegese suci punden kita kote Kanjeng Nabi ala Islam umugi pati. Abila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya budi ngudi ilmu dipun agami pangandikane tolakul ilmi. Yang gesang wajib melampahi dawuhe Zat kang maha suci tegese suci punden kita kote Kanjeng Nabi ala Islam dumugi pati. Lurus. Hadap kanan kiri gerak.
Siap, gerak. Luruskan. Asik. Hai. Dur. Dur. Oh. Oi. Hei. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Oh, majulah, yo maju serba-serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia kikis habislah mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, kau rela berkorban. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan kami pergi berjuang di kibaran bendera NU. Majulah, yo maju serba-serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia kikis habislah mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Luruskan. Para muslimin pada bunga, puji syukur berenggo jadi Allah. Sasi rejab tanggal pitulikur, dawuhe Gusti marang Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad kang dawuhan nyampekno kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu. Para muslimin padha bunga, puji syukur ing Gusti Allah. Sasi Rejab tanggal 17, dawuhe Nabi marang Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad kang dawuhan nyampeno kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun pangestu. 50 waktu mung kari 5 kanggo ngentengke para manungsa. Salat iku gaweane kang mulya,
puji syukur apik Gusti Allah kasih cipta kabeh tulikur dawuhe Gusti marang Kanjeng Nabi Nabi Muhammad kang dawuhan nyampe no kewajiban nindakake salat seket waktu kanggo dalane nyuwun pangestu seket waktu mung hari limo kanggo endeke para manungsa salat iku gawean ingkang mulya ora abot lan ora rekoso. Iya, demikian untuk tarian Kobro Pesut Muda.